Lek kemekelen. Kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. yo aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Blegegegugeg sadulita mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan priyagung. Mboten pangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng, Den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklim katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk, apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendaraming ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo, Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datraya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara kula sedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk.
Iya Bagong tak tampa. Ya Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raosing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe swala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun ndika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni. Den keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kajron penampa. Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wong dene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka hendrah ingkang puspita rum asilring ngas kandanya maweraras ternaning driya kugek sadulita mel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula, saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggrahita, ora nggunakake tata lair tok
ning sing manggunake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Ndara jejering satriya menika kedang ginakaken sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar nedyambabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye. Niki mung rasa prihatin kula kok Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Goro, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata Raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ongso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar iya pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening ngatasé ming sak Kyai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasé minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang ndak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku lho apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Iya Kyai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruhing kraton. Warah kawruhing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana dendha.
Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana dendho. Iya. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamot, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan, sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati, sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya
ngendikane ya titis ya Reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan ya Gong. Rak. Kok ora piye to? Aku Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumen ya, Tru. Gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wonge ora. Ha ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya ming nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek ming Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok ya nganggo kompak, jeneng Panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Merga sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sak negara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayetna Semare koten prayetna semure reseka balik Mbak ombak ing samudra ae
ae ana bale lumut tambraganggeng awita denceng dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Kandhak bleguduk suwaru gembol semorante hawela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Inggih nggih. Kula tampi malah kaget raos sing manahipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Inggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima Tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula katur Penemban. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Niki sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu.
Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tek teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karangka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karangka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek wis didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Patnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nampani. Aku. Oh, tok nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok prisa? Lho, Semar kuwi wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplik, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep, lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Lho, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang, mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangka Dempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karangka Dempel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa bangun jiwa mau pancen wis saktrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersaning anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangka Dempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karangka Dempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah. Kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karangka Dempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeng Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara.
teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku sanes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten? Mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blakasuta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole somorante dawela ya kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar yen ngono cetha kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora ming siswane utawa kowe iki ora ming pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan yen Pandhawa mbok ban cindhe yen Kurawa mbok ban ciladan ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna nyerekake atining Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon apa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing ngiseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati nuwun sewu sampeyan niku Pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to sampeyan niku Pendhita kok isih gampang nesu monggo Pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggalihe nuwun sewu Ndara nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur Kurawa pambegane angkara murka Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani lah pripun lah wong gurune watake kaya ngono napa meneh Kurawane kowe aja wangku gawan ngawur sing marai Kurawa elek kudu Begawan Durna sinten nek dudu sampeyan iki sing nang mburiku iki sampeyan nak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho wong kula ya ora ngopo-ngopo ben wong loro Dik Pate mengki ndak kula rumangsa ki jenan ora dikanca kaya
Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalahke karo Bagawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampean mboten sakakean gunem tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampean gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampean tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampean ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bawa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bawa Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Truk? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong? Oh. Edian. Gong. Gong, ngapain? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semar iki. Lho. Ah wis seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwaning kawula sanegara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM-e rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Bagawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Bagawan Durna. Yakin? Yakin. Kok nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro. Daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin.
Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampean kudune ngerti dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karangkadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getih kowak. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karangkadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karangkadempel. Semar kuwi kami tuaning Karangkadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuaning Karangkadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkadempel ya maaf. Ini Karangkadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Iya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kategayan. Wah! Panas maning jajaran surtane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecak pirang dina? Kowe ngecak apa? Ora bakal dadi kalonjak mati Begawan Durna musuh Bagong. Luwung ora urip nang alam padang. Oi! Cewek! Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basani. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe.
Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani, aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ki apa? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget e. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rayu sondol nganggo. Niki mbiyen niki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe plorak-plorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu Wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta blusuk nang kalen biyen dek cilik kowe sing ngomong sapa mbok mikir sampean iku cilik tak tutke nang ndi dolan nang ndi tak tutke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong nun aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. ha iki piye mbok ngene iki Bagong aku suwunke pangapura. Bagong ayo derekno aku tuku sikat gigi. Nek satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluka ngapura karo Bagong kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. apa wah iki arep aleman iki iki aleman ya terus main gagar otak aku entuk masak sithik kowe iki mangsaku kok Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo arep tak gawe angel kok ya men ha ngono ya sak penake dhewe Bagong. nun Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur ranggre wani ro Durna arep diwangi, wani ro Durna arep diwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumeng kegongke aku Satriya Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodhok
lawange. Jeng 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 Bagong. Terke nang kono. Wala sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Jaman kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, "Yo, matur nuwun." Terus mangke nggih to? Setan wong tuwa kok ngedhuk lemahe. Bareng wis jeglong terus menggo. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, Aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru? Mbok. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. yo aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandhangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung Caturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Mir, ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanodasa kundur ngedatun jeluk saking dampar kulo kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Puromban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ing samyangipun upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane.